Yuk siapkan saleranya yuk. Kita bawaannya. Tepuk tangan buat Mas Andes. Yuk Mas Komat yuk. Iya. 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 Tepuk tangan juga buat Mas Komat. Matur suwun, yo juragane mie ayam yo. Matur suwun Ibu, lancar rezekine stanten. Nggih, amin. Berkah barokah. Amin amin amin. Amin. Oke.
ana sing request warok wong ane sedilo-sedilo yo. Yo ben sisan tulis kebesisan kok. Sloku batok batok elo yeah. Asik Si Rama menyang Solo leh olehe payung mondo tak sentit lolo bang wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Sloku batok elo si Rama menyang Solo oleh payung mundu tak jendit lolo ba wong mati ora lupa yen obah mateni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Sloku batok elo si Rama menyang Solo oleh payung mundu lolo ba wong mati ora lupa yen obah mateni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Sloku batok elo si Rama menyang Solo oleh payung mundu lolo ba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen ora golek duit meneh ora oh wis saya wis wong ngomong-ngomong kok bar iki isa ana ndas-ndasane heeh oh iya sawerane isa ora apa iki roket cikene mas do nyawer ora iki dadah apa paha jare Ora usah, bakul baksone gorong ewok. Kok kamu lah cantik? Ayo. ayo siapa tuh Diajak kenalan dulu yuk. yuk Yuk sana. Itu. eleng sing ning omah Ayo. aduh Wis di gandul ning omahe rasane. wis pamitan wae Ayo. Nggih. Nyuwun pangapunten bilih wau atur kula boten entine panjenengan nyuwun pangapunten. Kula pari kula anggene matur kalih Mas Komet kula nyuwun agungi nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah ayo matur sembah nuwun.